Kacangnya 4.000. Tomate 1.500, 1.000. Timune tomat ambil timun padha piye iki? Piye to iki? Eh kon 24 pindu mah. Karo 16. Iki rame kacang iki. Rame kacang. Wah, lha kene klebotane. Klebotane piro ngono iki ditimbang. Kayak yang anu itu seket. Kadang ring 1.000 rupiah entar wis tekem ngene iki. 1.000 to. Saya entuk moto. Kacang saiki 4.000. Saiki yo nggih kae semene kok ping 40.000 ora tak. Lanjut krai. Krai larang malah. Krai. Krai gak lah kelanjari. Yo. Lah aku timun juga tak lanjari. 20.000. Lanjari. Lah ora 80.000. Tomate sing meletre, kacangnya lagi naik daun. Ayo, wali ane genten saiki. Aman kok. Aku yang nandur sebelum itu ya. Ini mah gak kuah. Oh iya wes tak kuah nih. Gue wes tak kuah. Kilo lah kebek ya. 150 no. 180 no. Gue. Iya. Untuk udut dari. Iya. Mayan no. Rokok-rokok gong-gong lah. Kiki kok. Rokok gong malah watok-watok. Jadi mas dioseng ya rantai ya kok. Ya. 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 Ya.